Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ala niku setengah saking kawadeh, ai minal kawadi tegese saking pira-pira perkara kang nacataken al kasru utawi pecah. Fa inau mongko temen sune kasru iku qadihun nacataken fil aswa ing dalem kala aswa lima krana perkara yuk lamu kang den weruhi apa ma min tarifi saking pelanggerane kasru al ati kang teko. Wa kila lan denaturaken laisa ana apa kasru iku bi qadihin kang nacataken. Wa wa utawi kasru ail kasru tegese kasru wa yusamalan denarani apa kasru binak dil makna kelawan aran ngerusak makna ail muallali tegese kang den gawe ilat apa bihi al to makna iku ilwa ubadil ilati ngengguraken setengah ilat ngengguraken setengah ilat ai biwujudil hukmi ngengguraken setengah ilat biwujudil hukmi kelawan wujude hukum indantifai ing dalem nalikane dadi sepine ba'dil ilat imam ma'ibdali ono kalane ing dalem sartane ganti ba'dil ilat ail ba'di tegese ganti setengah biwairi kelawan liyane ba'di aula utawa ora aula aulam aulama al-ibdalin auma aulama ibdali utawa ora ing dalem sartane ganti ba'dil ilat wa nakdibagi ha lan ngerusak setengah ilat wanak dubagiha lan ngerusak setengah ilat wanak dubagiha lan ngerusak setengah ilat ayla ilat itu kesi ilat watasrihu utawi watasrihu utawi mertelaken bi aula kelawan dawuh aula ilakhirihi iku min ziyadati saking tambahan ingsun iku min ziyadati saking tambahan ingsun kama yukalu kama kaya perkara yukalu kang den ucapaken apa mafi isbati sholatil khaufi ing dalem netepaken sholat khauf ya utawi sholat khauf iku sholatun sholat ya jibu kang wajib apa kodo uha ngodoi sholat laulam tuf alamun ora den lakoni apa sholat faya jibu mongko wajib apa ada uha ngelakoni sholat kala amni kaya tingkah aman faina sholata mongko temen suni sholat fi ing dalem amni kama yajibu kaya oleh wajib apa kodo uha ngodoi sholat laulam tuf alamun ora den lakoni apa sholat iku yajibu wajib apa ada uha ngelakoni sholat fayuta rodu mongko den perlawani apa ya sholatun yajibu kodo uha mongko den perlawani apa ya sholatun yajibu kodo uha biana khusus sholati kelawan temen suni tertentu nino sholat iku mulugon nganggur iku mulugon nganggur biayu kola kelawan yento den ucapakan al haju utawi haji iku yajib wajib apa ada uhu nglakoni haji likodoihi krono ngodoi haji value bedal nuli becik den ganti value bedal mongko nuli becik den ganti apa khusus sholati khusus sholat bil ibadati kelawan ibadah lian dafi'a supaya dadi katolak apa litirodu perlawanan wakana ulan koyok-koyok temen suni kelakuan iku kila den ucapakan ibadatun ilahirihi utawi sholat khauf iku ibadatun ilahirihi sumayung kodu nuli den rusak apa hadal kaulu ikilah kaul bisa umil haidi kelawan posone wong kang het fainahu mongko temen suni sumul haid iku ibadatun ibadah yajib kang wajib apa kodo uha kodo i ibadah wala yajib bulan ora wajib apa ada uha ngelakoni ibadah bal yahrumu balik haram apa ada tingkah het wih awlayu bedalu utawa ora den ganti apa khusus sholati khusus sholat falaya bekomongko ora tetep lil mustadili kedui mustadil apa ilatun ilat ila qaulu al ila qaulahu angin ila qauluhu angin pengucape mustadil ila qauluhu angin pengucape mustadil rupane wajib wajib apa qadha uha ngodohi perkara apa qadha uha ngodohi perkara fa wajib mongko wajib apa ada uha nekani perkara kala amni koyok tingkah aman sumayung qadhu nuli den rusak apa qauluhu bima kelawan perkara maro kang wis liwat apa mam biayu kola kelawan yento den ucapaken laisa ora ana apa kulo masa ben-ben perkara wajib kang wajib apa kodo ngodo ima iku yu ada den lakoni ada apa ma den lakoni ada apa ma bidalili saumil haidi kelawan dalil posone wong kang haid fainahu mongko temen suni kelakuan iku wajib wajib alaiha ing ngatasi haid apa kodo ngodo saum duna ada ihi dudu nglakoni adak saum duduk nglakoni adak saum wa abarola nembungaken sapa ibnul hajib an hadzal qadi sang iki la perkara kang nacataken nembungaken bin nagdi kelawan dawuh nagdi al maksuri kelawan dawuh an nagdi al maksuri wa arrafa lan melanggeri sapa ibnul hajib al kasra ing kasru qabilahu ing dalem golongane nagdi
qabilahu ing dalem golongane nabi melanggeri bima kelawan perkara lazima kang tetep minhu saking ma apa ana rajiha temen sune kang onjo iku anahu temen sune kasru iku layak dahu ora nacataken apa kasru wa fi mahalin lan melanggeri ing dalem panggonan akhara kang weneh bima kelawan perkara yak tadi kang natrapi apa ma anahu ing temen sune kasru iku takhalluful hukmi ngerini hukum anil illati saking ilat fa indahu mongko ing dalem monggo Ibnul Hajib faidahu mongko iku tetep ing dalem monggo Ibnul Hajib anal kasro utawi temen-temen kasro iku mustarokun kang den sekutuaken lavion kang bongso lafat wabi malan kelawan perkara takororo kang tetep opo ma awalan ing dalem kawitane ulima dan warui opo anal kasro temen-temen kasro iku layakun ora ono opo kasro ora ono iku fi illati ing dalem ilat almurokabati kang den susun wa anna mufadahu lan temen stune faedahe kasru temen sune perkara kang den alap faedah kasru iku takhalluful hukmi ngerine hukum anil illati saking illat fahuwa mongko utawi kasru iku kismun panduman min aksamil qadi saking biro-biro pandumane perkara kang nacataken asabiki kang dingin asabiki kang dingin wa min halan iku setengah saking qawadi minal qawadi tegese saking biro-biro perkara kang nacataken adamul aksi utawi ora anane kebalik biayu jada kelawan yen to den temu apa al hukmu hukum bidunil ilati kelawan tanpa ilat wa inama yakdahu angin mestine nacataken apa adamul aksi indamani itaadudil ilati ing dalem mungge ulama kang nyegah wewilangane biro-biro ilat ing dalem mungguh ulama kang nyegat wewilangane biro-biro ilat bikhilafi mujawizihi kelawan bedani ulama kang menangaken ta'adud li jawazi ayakuna krono wenang yen to ana apa wujudul hukmi wujude hukum iku li ilatin krono ilat akhara kang weneh wa misalu utawi contone adamul aksi iku yuk lamu den weruh apa misal minal qadi saking perkara kang nacataken alati kang bakal teko wal aksu utawi akes iku intifaul hukmi dadi sepine hukum labi manantifai ora kelawan makna dadi sepine hukum nafsihi yo kahanane hukum bal bimanantifa il ilmi balik kelawan makna dadi sepine ngaweruhi awidzoni utawa nyono bi kelawan hukum lintifa il ilati krono dadi sepine ilat wa inama unia yang besini den karpaken opo zalika mengkono-mengkono intifa il ilmi opo zalika mengkono-mengkono intifa il ilmi liannahu krono temen suni kelakuan iku layal zamu ora tetep min adami dalili saking ora anane dalil ala dirupani dalil min jumlah tikang iku saking gemblengani dalil ala ilatu utawi ilat ora tetep apa adamul madluli ora anane madlul ora anane perkara kang den tuduhaken dalil lil qati krono mesti bi annallaha kelawan temen suni Allah taala halimur sapa Allah iku laulam yakhluq lamun ora ndadekaken sapa Allah lamun orang dadiaken sapa Allah al-alama ing alam adalu kang nuduhaken apa alam adalu kang nuduhaken apa alam sebagai dalil ala wujudi ing atase wujudi Allah ing atase wujudi Allah laulam yakhluq lam yantafi mongko ora dadi sepi mongko ora dadi sepi apa wujuduhu wujudi Allah apa wujuduhu wujudi Allah wa inama yantafi ang mesti dadi sepi apa la ilmu ngaweruhi bihi kelawan wujuduhu bihi kelawan wujudi Allah fa in sabata mongko lamun tetep apa muka biluhu perkara kang bandingi aksu ai muqabilul aksi tegese perkara kang bandingi aksu wa wa utai muqabil iku ator du kelaku ai subutul hukmi tegese tetepe hukum li subutil ilati krana tetepe ilat abadan ing dalem selawase fa ablahu mongko utawi kias kang tetep muqabile iku luweh balek mongko utawi kias kang tetep muqabile iku luweh balek mongko utawi kias kang tetep mukabile iku luwih balek fil aksiati ing dalem bangsa akes mimati nimbang kias lam yasbut kang ora tetep apa mukabiluhu bandingi ma apa mukabiluhu perkara kang bandingi ma biayas buta kelawan yen to tetep apa al hukmu hukum manti fa'ilillah ing dalem sartane dadi sepine ilat fi bandi suwari ing dalem setengahi pira-pira surah liyanahu krono temen suni ilat fil awali ing dalem kang kawitan iku aksun suwali e iku aksun akes liyanahu krono temen suni akes liyanahu krono temen suni akes fil awali ing dalem kang kawitan fil awali ing dalem kang kawitan
sing yasbutu mukabiluhu kuwi fil awali ing dalem kang kawitan ae sing sabata mukabiluhu kuwi iku aksun akes iku aksun akus iku aksun akes li jami iswari keduwe sekabehane pira-pira surah wa fisani lan ing dalem kang kaping pindho sing lam yasbut mukabiluhu wa fisani lan ing dalem kang kaping pindho sing lam yasbut mukabiluhu iku li badiha akas kedua setengah suar, akas kedua setengah suar. Wa syahidu utawi dalili akas, utawi dalili akas. Ay al aksi tegesi akas. Fi sihatil istidlali ing dalam saing ngalap dalil. Binti fa'ila ilati kelawan dadi sepini ilat. Fi ing dalam akas. Alanti fa'il hukmi ing atasi dadi sepini hukum. Iku kauluhu pengendikani Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Libadi asabi maring setengah piro-piro sahabat Kanjeng Nabi fi khabari muslimin ing dalam khabari Imam Muslim lama addada ing dalam semangsani milang-milang sapa Kanjeng Nabi wujuhal birri ing piro-piro dalane kebagusan bikoli kelawan pengendikane Kanjeng Nabi wa fi buddi ahadikum lan iku tetep ing dalam budue salah siji sira kabeh sedaqotun utawi sedaqo ila akhiri tumengko maring akhiri hadis araaitum ana to ningali sapa sira kabeh araaitum ana to ningali sapa sira kabeh lawadoa halamun nyelehaken sapa ahad ing syahwat lamun nyelehaken sapa ahad ing syahwat araaitum ai akhbirni aweh werta sira kabeh araaitum ai akhbirni aweh werta sira kabeh lawadoa halamun nyelehaken sapa ahad ing syahwat ai asyahwata degese syahwat fi haramin ing dalam perkara haram akana ana ta ana iku alaihi ngatasi ahad apa wizrun dosa apa wizrun dosa fakanahum mongko kaya-kaya temen jene sahabat iku kalu dawuh sapa sahabat naam nggih fakala nuli dawuh sapa Kanjeng Nabi fakadzalika mongko kaya mengkono-mengkono lawadoa aha idza wa doaha ing dalem nalikane nyelehaken sapa ahad ing syahwat fil halali ing dalem halal kana mongko ana iku lahu keduwe ahad apa ajrun ganjaran fi jawabi qaulihim ing dalem jawabe pengendikane sahabat ayati ana to nekani sapa ahaduna salah sijine kita syahwat tau ing syahwat ahad walau lan iku tetep keduwe ahad fiha ing dalem syahwat ajrun utawi ganjaran ustunja den alap natijah ustunja den alap natija min subutil hukmi saking tetepi hukum ay alwizri tegesi duso fil wati ing dalem wati al harami kang haram apa intifahu dadi sepine hukum fil wati ing dalem wati al halali kang halal aswadiki kang beneri bihusulil ajri kelawan hasili ganjaran haitu adalah ing dalem sekirani ngalih sopo Kanjeng Nabi biwat isyahwati kelawan nyelehaken syahwat anil harami saking haram ilal halali maring halal litaku si hukmaihi makrono dadi kebali hukum lurune syahwat luru krana dadi kebali hukum lurune syahwat luru fil ilati ing dalem ilat wa utawi ta'akus wa utawi ta'akus iku kaunu hadza anane iki wat usyahwat fil halal anane iki wat usyahwat fil halal iku mubahan mubah wa dzakalan anane wat usyahwat fil haram lan anane wat usyahwat fil haram iku haraman haram wa hadzal istintaju utawi ikilah ngalap natijah iku yu sama den arani apa hadzal istintaj kias al aksi ing aran kias akes al ati kang bakal teko fil kitab ing dalam kitab al khamis kang nomor 5 wa inama dzukira ambesene den tutur apa kias akes huna ing dalam kene-kene bab qawadeh mal aksi ing dalam sartane akes wa ingkana senajan ono apa al mabahatu pembahasan fil qadahi ing dalam kodeh ing dalem nacataken iku biadamihi kelawan ora anani akes iku biadami kelawan ora anani akes amal aksuana penutawi akes iku fali tawaku fi ma'rifati adamihi mongko krono dadi kandheke ngaweruhi ora anani akes mongko krono dadi kandheke ngaweruhi ora anani akes ala ma'rifati ing ngatasi ngaweruhi akes wa amma kiasulan anapun utawi kias akes iku fali kaunihi mongko krono anani kias akes mongko krono anani kias akes. Akes iku syahidan kang nekseni lahu maring akes